Selamat pagi lur. Iki ternyata kita lihat dapat pesanan dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndi ta pesenane ndi? Ada ya. Oh, sepeda baru, Bos. Data dah. Wih, pesanan kok di? Nyapa batil nih. Iya, wi pesanan tekan gone sapa tak takoki. Amerika Serikat. Besok Iya, kapan jam piro pesenane lho? jam 09.00. Jam 09.00 ternyata. Mateng. Sapa? Jam 09.00 harus setengah 10 kudu mateng. Terus kok dikirim ning ndi? Dikirim ning Aruba. Oh, nggone Mbak Pinawi ya. Nah, syarat terbang ning Aruba. Oh iya. Nah, karep nata ayam nang kono ning etan omah. Lho nyapa to etan omah kok. Oh, Mbak Pina kok. Sik klo persiapane klo motor dulu. Nah, iki lho, Bos. Iki wong iki persiapan mau noto ayam. Oh, ayame. Piro berang bungkus ya? 60 karo 55. Berarti 115, 15. Bos. Berangkat le. Ini masih jam 6 pagi. Jam 6, Bos. Senane soalnya jam 09.00 kudu wis mateng karo setengah 10. Oh, wit enak acara dinggo acarae. Yo coba nek kopine paro kabeh nanti. Oh, dinggo acara mbuh apa gak ro to. Iki sing anu ki adike Babe sing jam 09.00 yang ketemu ki. Dian kucing to Bunoyan. Oh, Bunoya. Dinggo acarane sekolahane anake mangkakno jam sakmono kudu dadi kuwi. Yo kuwi. Wis sagone. Yo yo to. Oh, Sate boyo njok sah to. iya. Wong iki ora ro to. Menawa kan Iki kokmu ki segone apa ayame? Ayam karo sego, mbek segone kok. Wis segone. Aku nyauri tak sengak. Cakep. Lah tetakoke biasane kan pesen sego tok. Iya nyet. Enggak tak sungote sepuluh sih. Nggo apa to kosok. Ya, iki kleru programe. Programe apa kleru Ben piye? gak lucu. Nyapa to? Cangkem kok iso lucu. Yo biar kabeh wong Oh. Kuwi kudune programe diceritae ngono wis gak lucu cangkemmu. cah apa. Wis enek wis 115. Tak iki tidak kipas di atas. Nyapa dikipas kaya Ya jadi es batu le kok sok. Jawa apa? ya diko banyu to. Ya kayak wis dikipas ya lho. Kok malah kipas e Rokoke meningkat, Bos. Apa to rokoke? Samsul. Samsul kayak meja le. Sampai Adikmu sapa? Tak takoki kuwi lho, adikmu sapa? kayak ngono lak nukokno Farah ndek iki. Wah. Mbak Farah Yo, Mbak Farah semoga sehat selalu. Kowe ndek iki kok mambu to lek nek panggang. Dengi ceritane aku dengi iki arep nganu, arep Ngeplok aku. pijet-pijet tangan ping pira. Lah sampe sore iki nglumpuk ning kono. Lah awannya apa to? Golek Mbak Jul di awan. Wah, Mbak Jul kan wani Jakarta to. Oh kene ya to. Dengi budale jam 4. Jam piro? Jam 4 subuh lo budal wong Mbak Jul. Ya ora cukup tas. Aku budal. Oh, iki kowe wong doyo nyumbuk tas langsung OTW ning tempat jualane bakulane, Bos. Doyo. Iki wonge jek arep nyumbuk tas. Tas to ayame, Bos. Pil ayam doyo. Chicken Naroya. Iki tak jenakno chicken Naroya doyo. Warnane kan pink kok. Tak kayak ngono. Chicken Naroya.
alias doyok. Chicken Naroya, Bos. Chicken Naroya. Loh, chicken. Iki tak jenakno nggonmu Chicken Naroya ya. Naroya iki apa nek? Chicken Naroya, Chicken Naroya iki jaga singkatane apa Chicken Naroya? Naroya iki kan Halo sayang. anumu kan warnane pink apa padha. Tak gawe Chicken Naroya. Cengok-cengok. Ki wae pesen gone doyok ya omong Chicken Naroya ya teman-teman. Ditekoni lak lali. Ya ora. Ono lak lali. Naroya. Hanya apa lali. Besok lak lali. Ya ora, Chicken Naroya Bos, ta doyok ya. Ki wae doyok mau OTW ning jualane Chicken Naroya ya. Engko ditonton dilanjut lagi ya teman-teman. Oke, dadah. Lah Bos kita teko nggone doyok Chicken Naroya Bos. Iya. Lah Bos, Chicken Naroya teman-teman. Wih. Tumbes udah matang, ready Bos. Ready Bos, ready. Ready Bos. Chicken Naroya aja. Naroya. Itu tak jenenge Chicken Naroya, Bos. Iki kan gue enek to Chicken Naroya ning Chicken Naroya iki singkatan apa cok? Wis Iso to. Chicken Naroya singkatane apa? singkatannya ya warung pink. Bos. Ya Bos, Mesti gak nyambung. Ayo jadok gumun. Chicken Naroya nih. Sumutmu tahun terese, ben gak ngelucu. Loh, Chicken Naroya ki gambare pink, Bos. Chicken Naroya jenenge. Jipin. Wes oleh sakerdus yo. Bang le. Masuk kurang. Piye? Ya, oleh 50 wi. Masa 50. Jadi kurang tak 5. Ya kurang tak 5, Bos. Pesanannya 115. Berarti kurang 56. Wes. Chicken Naroya. Ya iya toh. Apa enak toh Chicken Naroya? Urung enak iki kok. Bisa gak enaknya. Mana? Loh, Bos. Ready sih. Besar-besar ayamnya. Chicken Naroya jenenge. Ya iya toh kok ora Chicken Naroya apa. Yo, besar-besar Bos. Oh. Ya, Bos. Di lo ya. Marek tapi. Bareng kok masih tok iki yo. Lenger. Wes kewedi ya chicken ya. Mangan loro ya gak lenger. Racik ya. Ono jirene dik. Anu kecilikan nok iwake yo. Ah gedhi kok goreng dhewe to ya ngono. Lho, ya. Ora Jawa wong bakul lah. Ora Jawa bakul gedhe kok bleh dhewe kok. Omongane penake pol ya. Ngomong menak. Ya lho, Ci. Padung tangi setengah papat ya Chicken Naroya kok. Sing cilik gedhe kok bleh dhewe. Kok Piro? Kayak goreng sebelah. Bos, Bos. Piro? Ini lebih piro? Piro? Suwidak Bos ning kerdus, Bos. Yo kok nang isor ho? Kurang 55. Teman-teman. Ngene ya kurang gede lho. Oh, kurang gede kok goreng dhewe ya. Wis kadung jam pira Chicken Naroya wis ready ya. Wah, wah. Aku ngeplok orang bar kok ya kok. Sing lubel. Lagi kemarin isu wis metu. Ya rada kayak bar ngiwangi
orang tua le. buat modelin. Wes bos, ayam Naroya. Tekone to bikin wi kok ngiwangi iki ditelepon apa diapa? Ya sudah ditelepon antara le borongannya prakin kok. Ngomong. Oh, ya prakin. Lah kok ana rokok ora tokin ngene iki jane ngono. Ya ora tetep. Ngono dadi tresno. Ikan tuh itu kalau rokok pura kado yo. Enggak. Kok nawaman men. Lah dibengi wis dikeki ya. Kayak rokok apace to. Ya rado. Masa iki umum nih. Ya ije kok. Ini sing ngono kuwi lah borongan iki kayak sing enak to yo. Contone Sampurnamil apa piye. dibengi sampurna ireng kae. Lah ora enak wi kok. Jaluk sana gabuse. Oh. Lah aku wis bayar. Ya aku biasa to rokokku ngono kuwi. Kamu lah malih. Papat itu lho. Apa itu, Bos? Iki piro? Bener ora? Papat itu. Loh. Ini gak kayak rokok kartu ya. Wes vlog Apa biasane lintingan nek ngono ya ya. dikai kereta ki seneng. Menmu ya. Wes vlog pagi hari ini. Jangan lupa Chicken apa? Chicken apa tak mujenakna? sekenar royal kocok lah. Kok iso chicken royal Oh, iya. kondi. Enak singkatane kurang. Enak toh singkatannya berbakti. Wes blast di vlog pagi hari ini. Jangan lupa di pot ya. Jangan lupa ya di like di pot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.